Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala wala quwata illa billah salim wal alihi wa sahbihi amin ma'abad. Para bapak lan ibu, para sesepuh, para seniman ingkang kula hormati pertama-tama ya kula puji panjenengan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niki kula dados wakilipun Bapak Nari sakeluarga. Bapak Nari sarene duwe ujar niki kali larene. Tong anggar kon besok sampai gede sunat, besok panas tagak benak hiburan buruk. Lah dados niki kersanan. Ya moga-moga perjanjian mau niku ngawontenaken kupat luar janur kuning. Kupat niku sing kuku sing tepat perjanjianane bapane lan kali larene. Lah niki tak laksanakaken janur kuning niku pilih klirak-klirun tembuyan nyuwun agung pamundhan niku perjanjianipun kaburaning barat angin kentira kenging banyu yang mugi paringana Bapak Nari kali larene mboten alangan satu perkara napa-napa. Pun kapura sampeyan menawon. Pun sampeyan. Nah, niko. Pun kapura sampeyan mawon bilih ucapan kula kelirakaken dumateng Agung Pamedan. Topik walidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.